tratapang kula Kakang Durna Antarsena mendelik mripate nantang kalih kula. Oh, kula wis tratapan. Atiku tratapan. Malah nyanyi to. Estu Dik Pate. Antarsena ngelake kula. Apa sih Mbah Durna wae musuhku? Wah, meke mawon langsung kepoyo kula. Nggih. Saking wedine. Nggih, nggih. Oh, nggih nuwun sewu nggih menapa menika mangke ingkang ngraka ngawangga saged nuntasaken karya munduraken dhateng pun wisanggeni menapa dene Antarsena kula namung jurung pandonga mugi-mugi saged kalemban mekaten menawi mboten inggih samangke kedah tata-tata ikhlas lair batosipun belani Duryudana ngantos sak patinipun kedah gegeki negari Ngastina. Oh inggih, nggih menika prayogi. Mimi. Oh. Mimi. Nggih, Man. Kok iso? Sesampean nek gelem mang maju mumpung isih turah. Lho. Isih turah piye? Wah, sampean ora ngerti critane. Kula ketemu Antarsena urung nganti nanang jantil Antarsena bres. Sesemrepet sirah kula. Candak sirah kula duncake memburi. Anoman kula tiba teng ngarepe Anoman bluk karo Anoman jantem bluk candak sirah kula bablaske memburi. Tiba teng ngarepe wiwis sanggeni bres kali wis sanggeni diantem cek terus duncake memburi. Terus wonten wong wedok lelemu banget Man. Kula tiba teng ngarepe duk wonten dhek kaget jebaki. Mbok menawa nesu saking kagete kula tiba teng ngarepe candak awak kula banting dus. Kula bengok-bengok tulung. Candak awak kula terus ngerti-ngerti wonten barang sing mlebu teng cangkem kula. Slup. Terus kula waune meneng mawon. Barang tak serot niku metu banyune. Oh. Terus lha kula ngelak kok. Ah iya. Kula teruske nyut ngoten. Nganti entek separo. Wah. Sing separo ajeng kula nggo tanduk niku ra entuk. Iki nggo ngangehi bapakne. Wonten niku. Edan kowe. Prajurit kok tekane kaya ngono lho. Seger tenan. Kula nek ngerti perang niku anane kaya kene bendina perang. Ya. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Paman Woso Jenar mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi. Bapa Mrembanduna. Sarawujeng andika Bapa ing Sukalima kula ngaturaken karaharjan. Rawujeng andika Bapa ing Sukalima Bapa Mrembanduna. Astaka swalasila bertobat swalu gembol semorante hawela. Kawula nuwun inggih Nger. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widodha sawan kula durga mendhak kala sirna. Namung kemareng kula ngaturaken putih astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Duryudana Nger, anak Prabu sesemban kula ing Ngastina. Bapa Mrembanduna nggih. Kula tampi karya bombong raos sing panah mboten langkung. Kasekecakno anggen jengan dika lenggah Bapa Mrembanduna. Oh inggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika Nger. Menapa bedine Koko Prabu Karna Basusena Sarawa Paduka mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing Datraya negari Ngastina Kakang Prabu Karna Basusena. Kawula nuwun inggih Yai. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing ngawangga. Namung derenan sasampunipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina. Sampun lho tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Prabu Karna. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing ngawangga dinten sak mangke wonten negari Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Prayogakno nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarma. Lho iki diwaji sesembahan kula.
pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarma dilan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula Kartomarma tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi nggo Jimat dayanana ing kasantosan lan tatanan para wadyabala para nayaka lan kawula kang padha gandung sebo aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng ingsun dibabarake wigati ning pasewakan menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo Jimat sesembahan kula Koko Prabu Ngastina Paman Wasa Jenar Bapa Durna tuwin Koko Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi miwah ingkang putra tadah wadana dene dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang benek klaragat ingkang sampun saha kula wantun hambayongi dhateng rawuh jengandika para sepuh wonten ing datul ya negari Ngastina mila saderengipun ingkang putra mbabaraken menapa ta wigatosipun dene kula wantun hambayongi rawuh jengandika sami mboten lega raos ing manahipun ingkang putra pun Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka kepareng hanglubirna pangaksama dadi ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana paman Wasa Jenar miwah Bapa Durna ing Sukalima nyawa-nyawa Jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan inggih namung paduka ing menang murba masisa dhateng gesangipun ingkang abdi kepatihan mila sampun malih to katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri kula mboten badhe selak tartemtu tansah mastuti dhateng dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina malah sak mangke gandhengken bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi enggalo tampi timbalan paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana semanten ugi ngempok ping saka 5 nggih tebih saking saka 5 kados kula jangkah enggalo prapta wonten negari Ngastina wonten sanes kejawi enggalo kula menika nampi sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina mugi kepareng mbak barana ingkang ping saka 5 kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih tumuli ngambah barana ingkang sejati dhateng bapa ing saka 5 yai nadyan ingkang raka semanten ugi kepareng samangke kula aturi paring dawuh wonten wigatos menapa dene paduka Yayi Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedhare ingkang kathah tumunten ngababarna nanging menawi wadi monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raka ing Awangga Yayi Prabu Ngastina mboten kadosa dinten samangke ingkang kula raosaken anggen kula jemranata wonten negari Ngastina dinten samangke gadhahi raos melang-melang kadidene ninggal jejabang wonten tepining Balumbang manah kula mboten ayem manah kula mboten tentrem dipun sababaken saking menapa wonten kedadosan ingkang nembe kemawon kelambah wonten negari Ngastina. Nuwun sewu nggih. Menawi kepareng kawedhare ingkang kathah kedadosan menapa ingkang damel penggalih paduka anak Prabu tumunten boten tentrem miwah boten jinem. Mugi kepareng ngambah barana ingkang bapa ing kepatihan nggih Pamanarya. Wonten dawuh Sabtu hari ingkang kepengker kula menika nampi nawala wonten surasaning nawala menika kula wau sareng kula tingali ngandhap piyambak menika boten pangling tapak astanipun inggih menika anak kula ing Drepsila geni pun wisanggeni lho wisanggeni atur nawala dhateng paduka anak Prabu Ngastina pasinggihan mekaten wigatosipun menapa wonten madyaning nawala menika kula wau kaserat bilih wisanggeni nedyan jabel negari Ngastina krana piyambakipun kepengin sanget ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina Paman ngemuti bilih lancur Pandhawa anak-anak Pandhawa menika nadyan wisanggeni menika lari ndugal kewarisan nadyan yuswanipun dereng sepintena parandene winongwong dening dewa kinayoman dening dewanipun
Mila menika ingkang dadosaken jibek bebek raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Menapa inggih badhe kelambahan negari Ngastina menika badhe dipun suwun dhateng pun Wisanggeni. Menapa inggih badhe kelambahan kula menika pasrah negari dhateng lare ing namipun Wisanggeni. Upami mekaten tanpa ndi kula sak kadang kadian para sata Kurawa badhe mapan wonten ing pundi. Langkung-langkung watos raos sing manah kula menawi Wisanggeni menika ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina. Tumunten gadhahi raos jenak tuwin kepenak ngibaratipun kadidene tiyang ngemut gula krasa legi tumunten moh nglepeh. Negari Ngastina dipun kukup dhateng pun Wisanggeni. Tan wurunga kula sak kadang kadian menika mboten badhe gadah papan. Nanging menawi kula badhe ngekahi negari Ngastina, alitipun kula kekahi agengipun negari menika badhe kula ajangi mawi ajanging peperangan. Bawan kula ngertos sepinten kegiatanipun Wisanggeni. Paribasanipun nadyan Wisanggeni menika ijen tanpa ruang sagah gulung negari Ngastina. Dinten samangke bingung raos sing manah kula kedah menapa ingkang kula aturaken dhateng anak kula pun Wisanggeni menawi sak wanci-wanci Wisanggeni menika sowan dhateng negari Ngastina tumunten badhe anjabel negari Ngastina. Kula nyuwun iku pratikelipun para sepuh, kula nyuwun pangandikanipun para sepuh supados angentheng-enthengi dhateng raos kula menika paman kula sejenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapten delahan mboten nama elok menawi paduka paring dawuh ingkang mekaten nedhengipun ingkang bapa menika midhanget pangandika paduka kemawon tumunten hanggadhahi raos kuwatir. Sabab menapa ta kula kuwatir krana leres pangandika paduka bilih Wisanggeni menika nyata lare ndugal kewarisan. Nyata pancen lancur Pandhawa ingkang nami Wisanggeni menika sekti kalintang jayaning perang ngimut-imut dhateng lampaning sampun kepengker. Nedheng lairipun kemawon Wisanggeni menika sampun damel daregah wonten ing kayiwangan sangganing para Jawata sami keplajar nungsang kuyang ngudel bingung numbuk bentus ajrih kalian pun Wisanggeni. Menapa malih Wisanggeni menika mangke menawi ngantos nyuwun negari Ngastina. Aduh nggih nyuwun pangapunten. Lajeng sinten ingkang saged ambendung dhateng pengamukipun Wisanggeni? Kula kinten tiyang sak negari Ngastina. Menapa malih para sata Kurawa menika mboten wonten ingkang saged lan kuwawi angembari dhateng kegiatanipun Wisanggeni nggih. Menika ingkang kula kuwatosaken. Namung ewa semanten saking iku pratikelipun ingkang bapa ing kepatihan. Nuwun sewu, menawi negari menika tumunten kaparingaken dhateng pun Wisanggeni menapa mboten nama paduka menika badhe ngucemaken asma paduka piyambak. Ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika mboten wonten jamak limrahipun. Ing atasipun negari kok dipun nampil tumunten ingkang ngampil menika lenggah dampar. Nuwun sewu, sak jejumlek kula gesang wonten ing Madyapada kula dereng nate mrangguli lelampaning kados mekaten menika nggih. Mila menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan negari menika kedah dipun kekahi, negari menika kedah dipun kukui sampun ngantos Wisanggeni dakah-dakah wantunan judak dhateng kelenggan paduka anak Prabu Ngastina menika ingkang nembe kula penggalih. Namung caranipun kados pundi, serananipun menapa supaya Wisanggeni saged nampi lan boten dados daredah madyaning negari Ngastina. Lah menika ingkang badhe radi angel dipun padosi srana-srananipun. Namung ewa semanten kula nyuwun pangapunten. Ingkang sowan wonten ing madyaning pahaman datur negari Ngastina menika mboten namung ingkang bapa ing kepatihan piyambak, klebu Kakang Penemban Durna menika ugi kami tuwaning negari Ngastina. Mbok menawi wonten iku pratikel langkung-langkung Wisanggeni menika anakipun Janaka. Janaka menika siswanipun Kakang Durna. Mbok menawi Kakang Durna ingkang ngertos dhateng lambe atinipun Wisanggeni nggih. Oh Durna. Wonten dawuh nggih. Menggah pamanggipun bapa ing Sukalima kados pundi? Negari menika dipun suwun dhateng pun Wisanggeni. Oh, menawi cara kula dipun paringaken kemawon nggih. Dipun paringaken kados pundi? Dipun paringaken ngampil dhateng pun Wisanggeni.
menawi kula maringaken ngampil negari menika dhateng pun Wisanggeni menapa boten nami kucem asmanipun Duryudana kula nuwun sewu langkung prayogi panjenengan nandhang wirang sekedhap kemawon nanging badhe anuwak dhateng pinten-pinten korban ing badhe dumados wonten negari Ngastina liripun paduka paring dawuh mekaten jalaran Wisanggeni menika nuwun sewu lho nggih nadyan kula menika klebet tiyang sepuhipun piyambak Janaka menika anak kula siswa sampun dados anak kula piyambak anteges Wisanggeni menika wayah kula nanging kula menika eyangipun kemawon boten saged gagapi dhateng kasektenipun Wisanggeni ngono ya Kakang Dik Pate Wisanggeni kuwi wong dugal kewarisan Wisanggeni kuwi nalika laire wae nalika semono gawe geger ana ing kayangan mula jenenge Wisanggeni Wisageni wisaning geni Kawah Candra di muka kuwi ora kuwawa ngobong awake Wisanggeni. Mula Wisanggeni kuwi dadi kekasih Sang Hyang Asih Prana, tegese kasih Sang Hyang Bathara Wenang. Ning ngendi ana Wisanggeni, ning kono lenggah Sang Hyang Bathara Wenang. Lah iki sing marai bebayani ana ing kene iki. Iya. Nggih. Ning nganti para Sata Kurawa wantun kan Wisanggeni cobi, kula tak nyuwun prisa. Kula tak takon karo sampeyan. Kurawa sapa sing iso menang karo Wisanggeni? Mboten wonten sing iso menang karo Wisanggeni. Pun ta? Mang tandingke siji ngomong siji utawa menika mboten ajeng iso kelakon Kurawa menang karo Wisanggeni luwih-luwih pangandikanipun anak Prabu Duryudana menika ngrembak babagan Wisanggeni mongko Wisanggeni menika biasane ora tau pisah karo kakang lanang inggih menika satriya ndrep ngrandu Gumbala pun si Antasena mergo anak-anak Pandhawa niku wis dijojokke dhewe-dhewe Dik Pate yen Abimanyu niku rakete karo Gatotkaca yen Antarja niku rakete karo Irawan yen Antasena niku rakete karo Wisanggeni lah niki mengke nek nganti Wisanggeni ngajak kakangne ya niku si Antasena nuwun sewu Nger kula lan panjenengan kedah kesah saking negari Ngastina negari menika dipun paringaken ngampil dhateng pun Wisanggeni ngono ya Kakang kuwi nek arep slamet ngono kuwi nek arep Kurawa do pating penjoto sirahe ya njajal mungsuh karo Wisanggeni nek Kurawa do padha lara awake biru erem raine njajal ning apa ya Wisanggeni kuwi ora iso dikalahke lho kok sik Dik Pate saben wong kuwi duwe keringkian ning yen to goleki keringkiane Wisanggeni kuwi ora ana ora iso mergo Wisanggeni kejaba pinter tur bocahe ya pancen sekti kalintang jayaning perang tur bocahe ya pancen lantip panggraitane batine ya iso mawas marang sapa wae mula angel digoleki keringkiane Wisanggeni kuwi angel Wisanggeni sing didaya kaya ngono karo dimungsuhi karo Sata Kurawa nuwun sewu lho kula mboten ngembe kali Kurawa mboten kula mboten ngilani kali Kurawa mboten ning nyatane pun dumadi teng pundi papan pun sampeyan saniki mang takon karo para kawula cilik kulino ndelok wayang tahu ana apa perang Wisanggeni karo Kurawa menang Kurawa mboten wonten mesti ra payu dalange yakin iki kula mboten omong gara mergo wis nyalai kodrat lah saniki malah kula ajeng takon karo sampean mang takon apa kula malah gumun Kurawa niku rak wong tuane Wisanggeni pancen pernahe wong tuane Wisanggeni kok nganti Kurawa kalah karo Wisanggeni niku nek cara kula rak kleru gurune to lho mangke riyen aja ngawur kok terus sampean nglerokke gurune mongko gurune Kurawa niku kula tegese sampean nglerokke kula mboten nyebut no jeneng ora nyebut jeneng niku nek sampean ngunekke gurune Kurawa niku padha karo ngunekke kula ning kula mboten ngunekke asma sampean lah saniki nek sampean krasa kok iso kaya ngono para Sata Kurawa kok ora duwe kadigdayan sing luwih kaya anak-anak Pandhawa niku sing kula mboten rada narimakake ati kula ing atase Kurawa niku luwih tuwa kok nganti kalah karo Wisanggeni mangke riyen sing jeneng wong nyacat wong ki penak wae Dik Pate ning nek wong ngilo karo gitoke dhewe ki ora bakal iso kelakon nek omong nganggo waton aja waton omong nggih kula niki jejering guru wis madhep minangka guru sing becik bisa digugu lan ditiru aja jarwa dosoke guru kok wagu tur saru nggih kula mulang para Sata Kurawa niku ya wis apik-apik kabeh tenan ning ya nuwun sewu sing jeneng kawruh ngelmu niku wujude kaya banyu bening banyu niku nek disokke teng wadah sing resik ya bakal iso migunani tumraping urip sing nampa banyu kala wau ning nek disokke teng wadah sing reget arep dikaya ngapa banyu niku wis ora ana gunane apa-apa lah saniki embane
nek Pandhawa apa anak-anak Pandhawa niku wujude wadah sing resik, wadah sing apik. Kula soki banyu ngelmu kula, bisane ya iso dienggo penguripan tenan, bisa digunakake tenan. Ning saniki nuwun sewu, nek Kurawa niku kula embake wadah wis borot tur reget. Nggih. Niku disaono banyu ora bakal iso dienggo penguripan, ya ming brebes mawon. Nuwun sewu. Ngerti nek Kurawa niku wujude wadah sing borot, kok sampeyan mboten nambal wadah niku. Kula niku pendhita tukang tambal ban. Ngoten? Dadi kula ora duwe kewajiban nambal para Sata Kurawa. Sing kudune nambal para Sata Kurawa niku ya sing gulang-gulung saben dina sing ngomong para Sata Kurawa. Sapa to sing ngomong para Sata Kurawa? Ora liya kejaba amung sampeyan. Mula Kurawa pakartine kaya ngono niku nuwun sewu. Wong-wong niku nek didelok apik karo orane niku gumantung karo srawunge Adipati. Gumantung karo srawunge. Oh nggih, mesti cetha kaya ngoten. Nek srawunge wong niku bakal plepetan srawung sing apik. Nek srawunge wong ala, nadyan dikaya ngapa ya bakal kecipratan ala. Niku wis mesti. Monggo srawunge Kurawa niku karo sampeyan. Mula ya ora jenengane. Nek Kurawa niku jane bocahe apik-apik, bocahe becik-becik. Ning merga nuwun sewu srawunge karo patih kaya sampeyan. Lah Kurawa dadi elek kabeh. Merga sing jeneng elek niku bakale nular. Nek ora tetek tanggo-tanggon atine bakale nular. Ana wong nyebutake ora mangan nangkane ning gabul pulute ngoten nika. Ora mangan durene ning mambu ambune ngoten nika. Ngaten to Kakang. Lho nggih. Nek saniki Pandhawa, Pandhawa niku wong tuwajuh, wong tekun, wong seneng gatekke karo piwulanging guru. Mula ora aneh, ngelmu kula sing kula paringi para Pandhawa niku migunani banget tumraping para Pandhawa. Ning mboten wonten siji ya ngelmu sing migunani tumraping para Sata Kurawa. Nggih niku wau kula embake kaya dene wadah sing reget karo wadah sing apik. Contone Pandhawa sesuk-esuk tak nehi ngelmu pengasihan. Teka ning pamulangan saka 5 jam 7. Pandhawa niku 5 cacahe setengah 7 wis do sedeku teng ngarep kula. Meneng mawon, kula ngelmu, kulane japa mantra ya dicakke tenan. Ngelmu pengasihan iki kudu tok lakoni kowe tapa 40 dina 40 bengi. Monggo Pandhawa ya nglakoni tenan. Pandhawa ya do tapa 40 dina 40 bengi. Mula ngelmune ya kelakon tenan. Enten tembang pocong nika ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekase durhankara. Ora ana ngelmu sing tanpa laku. Ngaten nggih Kakang Dena. Nggih. Saniki kula tak takon, Kurawa niku padha manut kalih kula. Kurawa sok dina Kemis do mlebu ning Saka Lima. Tak wenehi ilmu atos sing balong weleting kulit tinatah mendat jero menter. Do muni niki sendika ana niki sendika Bawadana ana niki sendika. Jam 8 takon tekan Saka Lima nganti setengah 9 tak anteni mboten wonten sing jedul siji-siji ya. Barang kula goleki malah teng mburi sekolahan. Do celiwik ora. Napa pantes kaya ngoten niku? Sing mlebu ming Durmagati, kalih Citraksa, kalih Citraksi, kalih Durgempa. Niku wae nggawa kertu ora. Sekolah kok nggawa kertu niku ajeng do napa? Nggih Kakang. Lha niku lho Depati. Kaya ngoten niku ampun nyalahke kalih kula. Nek kula aturi nintingi karo gesange Kurawa dhewe, ngoten. Nek ming nyalahke wong liya gampang bae wong ming paitan cangkem. Ngoten? Nggih. Ora paitan pikiran, sampean ora ngrasake rekasane guru mulang karo murid, sampean ora ngrasake Begawan Durna lek ketayalan menehi murid, menehi ilmu karo murid-muride. Nek mung wong luput kewe penak wae. Bawana. Wonten dawuh cekap. Sampun ngantos ngandar-andar ngendukur pangandikanipun. Perkawis menika mboten ngrembak perkawis anggen paduka mucal dareng para Sata Kurawa. Lho, kok menapa wontenipun nggih? Manah kula menika sakit menawi dipun paido menika manah kula sakit. Menawi dipun kias kula dipun kilani sawijining guru ingkang boten saged dipun gugulan ditiru menika manah kula menika nuwun sewu kumrangsang nggih. Nggih, nanging cekap semanten Koko Prabu Karna. Wonten dawuh Yai. Koko Prabu aturi paring dawuh. Kula kedah kados pundi supados sak mangke menawi sanggeni sowan kula kudu matur menapa lan kula kudu paring pangandikan menapa kaliyan anak kula wis sanggeni. Yai, kula nuwun sewu. Panjenengan menika ingkang dadi Srana Nalindra wonten negari Ngastina. Panjenengan menika makuthaning bangsa Ngastina tiyang nomor setunggal ingkang nyekel nyepeng kendho kencenging pernatan amis baci ning kahanan negari Ngastina menika wonten pundhaking Nalindra. Katentremaning para kawula menika mugi wonten pundhaking Nalindra. Tuwin sedaya ingkang lumampah wonten Praja Ngastina menika klebet
dados panguwaosipun Paduka Yayi Prabu Duryudana. Menawi Paduka menika nampi nawala saking anak kula Wisanggeni tumuntun Wisanggeni badhe nyuwun negari bebasanipun sedumuk bathuk senyari bumi nadyan namung sedumuk jembaring bathuk nadyan namung saknyari jembaring bumi Paduka Yayi Prabu kedah ngekahi negari menika ngantos tetesing getih ingkang pungkasan menawi kanthi Wisanggeni delanyak badhe anjodak kawibahan Paduka ing kula ingkang nganggo ingkang sagah minangka dados cagak tuwak ing kalendran Paduka badhe kula tantang Wisanggeni menawi perlu kula wantun perang tandingan anak kula Wisanggeni supados sak mangke murungaken anggenipun badhe nyuwun ngampil negari Ngastina menika Yayi. Menika Wisanggeni sowan kaliyan pun Antasena paman kados pundi? Lah monggo enggal tata-tata kisah kemawon nggih. Mangke menawi ngantos panjenengan menika ndadosaken kagelan manahipun lare menika monggo leres ngendikanipun Kakang Penemban Durna jebul Wisanggeni nganti kadangipun inggih menika pun wayah kula Antasena. Iya. Menika saya mbebayani nggih, Paman. Lenggah langkung prayogi kula badhe ndangu dhateng pun anak kula Wisanggeni. Kula sumanggaken nggih anak Prabu Ngastina. Wisanggeni. Badararja sapraptamu nggih. Anakku bocah bagus Wisanggeni anak Hanum Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti berkah pangestuning Siwa Duryudana niskala praptaku ora nuwun siwiji apa wa aku ngaturake sembah bektiku katur ya wa ya tak tampa ora liwat pangestu ning wa Tampanana ndak gegem dadekake jimat paripe Antasena Badararja sapraptamu nggih cah bagus slamet tekaku Pakdi niring sambikala aku ngaturke bektiku katur ngersaning Pakdi Duryudana ya tak tampa nggih cah bagus pangestune wakmu ing Ngastina Tampanana tak gegem dadekake jimat wayah mas katuran karaharjan rawuhipun Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku Mbah. Aku ngaturke bektiku kunjuk ya Mbah. Inggih kula tampi dawah sami-sami nggih dipun sekecakaken. Angger Antasena katuran karaharjan. Ya, slamet Mbah. Pangestune Simbah Patih Sengkuni wilujeng bektiku katur ya Mbah. Kula tampi nggih dawah sami-sami dipun sekecakaken. Oh, Wisanggeni putuku cah bagus. Putuku Canjem Tara ngger Wisanggeni Badararja sapraptamu kula Simbah Durna slamet tekaku Mbah aku ngaturke bektiku katur ya Mbah. Oh iya tak tampa pangestune mbahmu Tampanana ya Wisanggeni. Iya ndak gegem dadekake jimat Simbah Sukalima. Antasena kowe Badararja sapraptamu ngger Antasena putuku slamet pangestune Mbah Kakung wilujeng bektiku katur ya Mbah Kakung. Oh iya tak tampa suwe ora weruh karo putuku rasane kangen. Aku ya kangen karo Mbah Kakung nganti aku mau mampir ning Sukalima. Lho. Kowe mau mampir ning Sukalima? Heeh. Ning Simbah Kakung ora ana. Pancen aku ning Ngastina. Sing ning ngarepan Mbah Putri. Mbah Putri sing endi coba sing endi? Ya Mbah Putri biasane tak sawang lagi mangan suket. Oh iya, pancen mbahmu ki karemane kuwi. Engko dilongkas dedak Antasena. Iya, Mbah. Wis ora usah dadak mirang-mirangke mbahmu, Iya. Aku ngaturke bekti ya, Mbah. Tak tampa cah bagus. Pangestuku Tampanana ya, Ngger. Tak gegem dadekake jimat. Wisanggeni Badararja sapraptamu. Siwonge monggo slamet tekaku wa, bektiku katur ya wa Wisanggeni. Pangestuku Tampanana tak gegem dadekake jimat. Antasena Badararja pangestune Siwa Ngawangga slamet tekaku. Aku ngaturke bekti katur ya Pakdi. Iya Antasena ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Wisanggeni. Siwa Ngastina namparan. Apa wigatine dene sira prapta ning negara Ngastina? Lho, kosek to. Lah kok dadi Siwa Duryudana dadak tambuh nggonku sowan ning negara Ngastina. Mongko aku rak wis atur nawala 7 dina kepungkur apa layang mau durung tok tampa. Iya, layang wis ndak tampa. Wis ditampa to? Wis. Yen wis ditampa mesti wis disurasa dening Siwa Ngastina. Wis ndak surasa.
Lan aku wis ngerti isining Nawala. Lah, yen Siwa Duryudana wis ngerti wis prisa isining Nawala, aku sowan mriki mung nyuwun wangsulaning Siwa Ngastina. Yen pancen negara Ngastina iki mbok paringake, aku mung kepengin banget ngrasakake dadi ratu. Dene ora mbok paringake, ya nuwun sewu. Gandeng aku wis nggawa wong ya kuwi Kakang Dr. Andes Antasena. Heeh, piye Di? Insinyur Wisanggeni. Le lulus ki dek do kapan? Kok wis nganggo titel ki? Lah kowe ora ngerti lagu sekolah kok, Mbak. Kowe wis lulus suwe. Oh, iya syukur-syukur nek tambah titel. FFSNC. FFMC ki apa? Ora ngerti titel kok FMNC barang. Aku wis gawa wong mula rembuku tak cekak aos wae. Aku agal ya gelem, alus ya trima. Tegese piye? Yen agal tegese Siwa Duryudana kuwi wangkot ora maringake negara Ngastina marang aku, tegese kudu tak jaluk sarana peperangan. Ning yen alus tegese Siwa Ngastina kuwi maringake negara marang aku, tegese tak trima banget. Ora kita ngomong sak uruping damar, sak umuring jagung. Aku nyuwun wektumu supaya aku tak lenggah dampar negara Ngastina, Pakde Duryudana. Sanggeni, ana marang. Aku tak takon karo kowe. Mula gage wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Negara iki negara darbe ing wakmu Ngastina. Ya apa darbe ing wakmu para Sata Kurawa? Apa kowe wis tau tumon, apa kowe wis tau ngerti ing atase negara kok disilih kuwi tata cara ngendi? Kok sik sampeyan dawuh kaya mengkono mau wis tok penggalih. Dawuh sing ngendi? Yen Ngastina iki darbe ing para Sata Kurawa wis tok penggalih. Nyatane ingsun ingkang dadi ratu. Sira Siwa Ngastina kuwi minangka dadi ratu wakil. Siwa Ngastina kuwi minangka dadi ratu wakil. Wondene ora ketang ming saka dedonganing piyai sepuh, saka dedongane Bapak Janaka, Bapak Werkudara. Tau tate ndongeng kelawan aku lho ini aku tau tate diceritani dening Kiai Semar. Monggo Kiai Semar kuwi ya kuwi pamonging para Pandhawa. Mula wis ngerti sejarahing para Pandhawa. Yen Siwa Ngastina paring dawuh, Ngastina ki darbe ing panjenengan, kuwi salah, kuwi keliru. Klerune nggo napa? Kowe lah ndak sejarahke apa piye? Sing dadi ratu kuwi nalika semana Eyang Prabu Pandhu kuwi mbahku. Simbah Prabu Pandhu nalika semana dadi ratu durung tutuk nggone nyam kamukten, wekasan binanjut dening para dewa. Sadurunge binanjut dening para dewa, Eyang Pandhu nalika semana weling karo Eyang Destarata. Yen to titip negara Ngastina iki marang panjenengane Eyang Destarata. Mengko yen putra-putrane Bapak Eyang Pandhu wis dewasa, ya kuwi para Pandhawa kinan balekke marang para Pandhawa. Nanging wangune Eyang Destarata ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Kepengin muktekake marang anak-anake. Tumuli wong tuaku para Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina, pamrih Ngastina men diwengku dening para Kurawa. Lah, kateman kaya mengkono kelakone. Kateman kaya mengkono kelakone pekasan sing dadi ratu dudu kok para Pandhawa nanging panjenengane Siwa Ngastina. Dadi aku kuwi umpama njaluk negara Ngastina kuwi wis sak trepe. Aku njaluk negara Ngastina kuwi wis memper. Tur ngene ya, Duryudana, aku tak crita. Apa to sebabe aku pengen nyuwun negara Ngastina lan aku pengen dadi ratu? Sabab aku kuwi ngrumangsani yen to anak Pandhawa ingkang ora ngerti tata krama, ingkang ora ngerti unggah-ungguh. Monggo wong duwe anak ingkang ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama, monggo anake mau pakartine apik. Wijining wong tuwa kaya wis disuwargake dening anak. Kuwi piwalese anak marang wong tuwa. Nanging kok sok baline, nadyan anak kuwi dadi wong sugih, bebasan iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa sapambengane mrosal mbedugal sak penake dhewe, mongko ora ngerti tata krama. Wong tuwa isih urip kaya dibleseke ning neraka rasane. Iya. Mula wektu dina iki gane aku rumangsane ra duwe tata krama, aku kuwi ra iso tata krama, ra iso unggah-ungguh. Mula aku pengen wisungsungke negara iki marang para Pandhawa. Wis ngono wae. Cekak aose ngono kuwi. Yen sampeyan isih tetep cukeng, yen sampeyan isih tetep adreng, ngukui negara Ngastina. Oh, aja takon dosa. Nadan aku mung wong loro karo Kakang Antasena, aku nek mung bedah negara Ngastina ki ora jam-jaman tak kandhani.
Paman kados pundi? Lah monggo kesah mawon. Nindak mangke geger mboten kanten-kantenan kula nyawang wisanggeni kok saya merinding. Pengendikane cetha tur ya bantas tur ya menep tur wonten isine kok tratapan ati kula. Bawa duna kados pundi? Nuwun sewu kula mboten saged matur, Ger. Sebabipun menapa? Sikil kula didak Antasena. Saya kenceng lengicak. Kula mboten wantun matur. Wis anggeni ana paran. Dadi kaya ngono sing dadi pawadanmu nggonmu bakal nyuwun negara Ngastina. Iya. Kula ana kuwatir rasaning penggaliku. Kuwatiring Siwa Duryudana perkara apa? Kuwatir rasaku yen nanti kowe mengko ngrasakake jenak lan kepenak. Nggonmu dadi ratu. Tumuli negara rambuk balekake marang panjenengan ingsun ning malah mbok aturake marang para Pandhawa padha karo kowe njungkeng mawang kawibawaning Duryudana. Kusik upama negara kita aturke marang para Pandhawa apa aku kleru apa aku luput wong dasar iki darbeke para Pandhawa ya ngono apa ora? Mripun paman pun ta kalah sak kabeh wis ta omongan ya kalah gelut ya kalah. Mila monggo klasa bantal dikukuti ndang kesah mawon saking negari Ngastina. Jagat Dewa Bathara. Bisa ngene. Ana maran, Gusti. Bakal ono bantal wakil Duryudana ngene bakal menehi wangsulan karang kowe. Sapa? Sapa sing dadi bantal wakiling Siwa Duryudana? Aku ora bakal wedi. Aku ora bakal miris. Yen perlu kon ngadhep nang ngarepan wisanggeni kene. Arep paring mandika apa tak tampane kanthi ikhlas. Dewa Bathara jagat pangestu para. Wangune Siwa Karna ing bakal dadi betenging wong Ngastina. Ya dasar para nyata. Pancen tak ajangi jembar wisanggeni. Kakang Antasena. Piye? Siwa Ngastina masrahke perkara iki marang Siwa Ngawangga. Siwa Ngawangga sing bakal cawe-cawe perkara iki sing bakal menehi wangsulan karo aku Siwa Ngawangga. Rasa wedi. Pokoke anggere isih ana aku sapa wae sing bakal dadi betenging Siwa Ngastina. Mepalangi karepmu nggone bakal dadi ratu aja wedi. Aja kok Siwa Ngawangga kae patih sing tuwek kae kon sisan maju. Aku ora bakal wedi. Apa yang Durna kon ngewangi Siwa Ngastina aku ora wedi. Antasena aku ora melu-melu kok nek lemu ngidak sikilku iki diculke to ora kaya kenceng kaya ngene iki. Pokoke nek ora tak idan ndak sampean werna-werna. Wis anggeni. Ana parang. Ngene yo ngger tak kandhani cah bagus anakku. Yen to kowe mberung datanpa petung iki mau tundone lereke ora bakal becik kedadiane. Ibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan malang-malango kaya nduk mentang-mentango kaya gendhewa. Kowe ora bakal menang yen to tanding karo wakmu Ngawangga. Giri lusi jalma tan kena kinirawa. Aja ngembe karo wong. Aja sok irani marang kabisaning wong liya. Nanging kala mangsane ngabisane wong mau ngungkuli marang kabisaning Siwa Ngawangga. Lho, kowe kok wani sekecap aja sekecap karo aku. Padha karo kowe wani karo wakmu Ngawangga. Nuwun sewu. Gandeng Siwa Ngawangga wis nyadek ana ngajenging Wa Duryudana tegese tak anggap sampeyan kuwi ngewangi marang Wa Duryudana. Mula wis dadi anteping wisanggeni sapa wae sing ngewangi marang Siwa Duryudana tetep dadi mungsuhe wisanggeni. Bela dalah. Yen ngono kowe wani karo Adipati Basukarna, sing tak wedeni apamu? Yen pancen Siwa Ngawangga belani Siwa Duryudana ngene bakal nggondhali negara Ngastina. Wah, lah rupak wani jembar wani. Aja kok mung sampean. Kabeh para pinisepuh sing padha lenggah ana ing negara Ngastina iki kon ngeroyok wisanggeni. Nek iso nganti gawe babak kulite wisanggeni, nganti iso gawe putong balunge wisanggeni. Aku meguru 20 tahun karo menungsa kuwi, ora metu Jawa tak kramas sepepek. Ayo, metu Jawa tak. Antasena piye? Wisanggeni wis entuk mungsuh. Kira-kira aku mungsuhe sapa, Pakde? Aku mungsuh Sengkuni ya wani, mungsuh Durna ya wani. Pripun paman, kula mboten melu-melu kok, Nger. Kula mboten tumut-tumut kemawon Bawa Durna kados pundi. Kula menika nembe masuk angin, Nger. Kula mboten tumut kemawon, Nger, mboten tumut-tumut perkawis menika. Antasena aja kaya bocah cilik. Pakde wis njarake perkara. Pakde bebeda karo wisanggeni karo Antasena. Nuwun sewu, nek iki engko aku gawe geger negara Ngastina. Ora lega rasane ngantiku yen Pakde urung keplayu saka negara Ngastina. Aku saguh mbedah negara iki.
suruping surya mengko ngestina ora komplang aja dundang nggih tratapang kula Kakang Duna Antarsena mendelik mripate nantang kalih kula. Kula wis tratapan. Atiku tratapan. Malah nyanyi to. Estu Depate. Antarsena ngelake kula. Apa Simbah Durna wae musuhku. Wah. Meke mawon langsung kepoyo kula. Nggih. Saking wedine. Nggih, nggih. Nggih nuwun sewu nggih menapa menika mangke. Ingkang ngraka ngawangga saged nuntasaken karya. Munduraken dhateng pun wisanggeni menapa dene Antarsena. Kula namung jurung pandonga mugi-mugi saged kalemban mekaten. Menawi mboten inggih samangke kedah tata-tata ikhlas lair batosipun belani Duryudana ngantos sak patinipun kedah gegeki negari Ngastina. Oh nggih menika prayogi Amararya wonten dawuh ketapmu sanggaring para sata Kurawa kinen ngeroyok dhateng pun wisanggeni menapa dene Antarsena. Inggih ngestaken dawuh paduka nggih anak Prabu. Oh Duna wonten dawuh sampun ngantos ajeng kangelan menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa menawi wonten akalipun Bawa Duna sampun ngantos kantun. Oh inggih ngestaken dawuh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasiran. Ngatos-atos sampun kados lari-alit Kartowarma wonten timbalan. Kaya wis ingkang wis tak rantam saka Kasatria Mdrajala Geni. Nalika aku pengen nanjake kelawan awala ingkang tak aturake marang Siwa Duryudana, batinku wis krasa. Siwa Ngastina mesti bakal cukeng, ora bakal menehake negara Ngastina. Aku ya wis krasa, wong aku wis ngerti watake Kurawa, aku wis ngerti watake Siwa Ngastina. Terus iki piye? Ngibarate kaya wong nyabrang kali, aku wis tekan tengah Kakang. Maju ya klebus, mundur ya bakal klebus. Terus arep tak niati. Tok niati piye? Yen pancen Siwa Ngawangga mbetengi Siwa Duryudana, aku ora bakal wegah lan aku ora bakal wedi tanding karo Siwa Ngawangga. Nih, apa? Aku jane ikhlas-ikhlas gawe ngewangi karo kowe iki aku ikhlas. Lahir batin. Ning aku tak takon karo kowe Wangsulana ya. Ya, kowe arep takon apa? Kowe duwe niat ngene iki wis matur pepundhen Pandhawa. Nek aku matur pepundhen Pandhawa mesti ora entuk, ora dikeparengake. Mula aku tanpa ide palilaing para Pandhawa niatku pancen wis gembleng. Niatku pancen wis dadi tekad. Tekad mono pok ing karep ora bakal iso di ogre-ogre dening apa wae. Mun nek nganti ana dukane para pepundhen Pandhawa, aku tanggung jawab. Nek aku melu didukani, kowe rasa didukani sing didukani ming wisanggeni. Mergo kowe ora ngerti kentang iki muling lakon iki pojok preting kahanan. Kowe ming tak suwun ngewangi aku, Kang. Oh iya. Gelem ora? Gelem. Ora usah kuwatir, saguane. Nek pancen kowe gelem, iki pancen Kurawa wis netapake para wadyabala. Kira-kira Kakang Antarsena sagu ora ngendhaleni para sata Kurawa? Aku jane ora usah dadak golek kanca. Mesti aku gelem. Aku ora bakal kalah karo para sata Kurawa. Ning ya kuwi ne. Sing jeneng menungsa kuwi kekuatane winates. Yen kasektenku ora ana sing ngungkuli ning kekuatan lairku tegese napasku, apa aku ya kuat perang mungsuh wong 100. Coba pikirin. Ngono ya, Kang? Lah saiki nek kira-kira kowe iso golek tambah kanca, golek tambah kanca sapa? Nek sing iso tabuh loro. Oh ngono. Aja ming tabuh siji. Golek tambah kanca sapa? Wis sakarepmu. Wose kowe gelem golek tambah kanca, aku luwih seneng. Sing kira-kira aja anak-anak Pandhawa mengko ndak malah ngandani karo kowe mergo kowe iki tinemuna selorot. Ora pangling Pak Dianoman. Kowe ngundang Pak Dianoman poni? Iya. Jarine aja nganti anak-anak Pandhawa liyane, cukup wong liya sing iso ngrewangi karo awake dhewe. Siji-sijine ya ming Siwa Mayangkara wonten dawuh nggih. Apa ora ana liyane apa piye? Ora ana, tur dasar iki penjalukane panitia. Ora ngono. Anomane kudu metu. Piye? Kula sampun dipun sasmitani tumuli kula dandos. Nadyan kedah pados wulu petak-petak. Samangke saged medal wonten ing pagelaran menika. Siwa Anoman wonten dawuh.
Kowe tak jarwani ya, Wa. Aku tak takon karo panjenengan Sing Anoman yen aku kuwi dadi ratu wangun apa ora? Nyuwun pangapunten. Panjenengan badhe dados nalindra wonten pundi nggih? Niatku mung bakal kepengin dadi ratu negara Ngastina. Iki aku wis sowan nang negara Ngastina, Siwa Ngastina cukeng ora gelem maringake negara Ngastina. Lah lajeng nganti aku tantang-tantangan karo Siwa Ngawangga minangka dadi senopati negara Ngastina. Terus Kurawa wis padha dikepyakake. Kakang Antasena takon maju ijen njaluk kanca. Jarine ora wedi karo Kurawa lan ora bakal kalah karo Kurawa. Ning kekuwataning manungsa kuwi winates mula njaluk kanca. Kak Siwa Mayangkara tak aturi sarta tak suwun ngancani Kakang Antasena. Kersanipun nrajang para sata Kurawa. Walah dalah nyuwun pangapunten. Sampun dangu kula menika kepengin ngetingalaken jiwa kanemanipun punan ingkang abdi pun Anoman. Angger Antasena, piye Pakde? Menawi panjenengan betah rencang menika panci kula menika selak kepengin ngobahaken dhateng awak kula, mboten saben dinten namung lampah tapa brata. Lah nek ngono cocok. Wis nih, kowe lenggah prayoga. Ora usah melu-melu perkara iki, Siwa Anoman tak kandhine medhoke para sata Kurawa. Yen ana apa-apa kowe wadula karo aku ya Kang, ya ora usah kuwatir. Antasena. Ya dasar para nyata, Pakde Durmagati. Kowe ngamuk punggung bublah para sata kula. Muncamu dudu capa-capa. Halya Durmagati. Ayo. Ngejak apa tak tandingi lemuk silahmu. Ya tibakno mati dereng aku. Wah. Wih dan gak apa-apa. Buri wae no. Modal wedal. Yen perlu nggo gaman. Aku kalah karo kowe meguru karo kowe 20 tahun. Oke, enteni kene. Pecah cilahmu tiba. Wedan kedol apa ya? Gladi cilahmu. Tibano matek kowe. Model. Wedan. Utuk cecok silamu. Tibano model kowe. Model. Menungso apa iki dituthuk apa-apa gak apa-apa. Contek bokomu Diwano. Tapuk candalemu Diwano. Iki candal pucoko. Modal. Edan. Antasena. Apa? Aku izin wilang bebalang. Aku Pangeran Pati Kadang Nata Prabu Tiladara. Aku ngantem kowe bola-bali kowe gak apa-apa, aku izin ditonton piyai pilang-pilang kaya ngene dianggap Durmagati wong loro cautan telu calon. Kula man mungsah musafah pun wantun kalian para sata Kurawa wis anggenipun delangap ucape menika mboten namung Antasena ingkang derek lho ora mung Antasena mboten lah sapa Munyuk Putih Kendari Sodo Anoman ugi ngetutaken pisanggeni lah gojur arek mungsa Antasena karo Wisanggeni wae Kurawa urung karuan menang tambahan Anoman inggih paman adek raimu kok gudres getih kaya ngono dipun ajar kalian pun Anoman man kana dipresake kana inggih dikon ngecek neng Dasmaskes kuwi lho sing dienggo mriksa Puskesmas oh iya ndeng lali Dasmaskes mati ya waduh mati man rekake ngetokke tumbak pirang-pirang Anoman kula uculi tumbak pirang-pirang mboten napa-napa tumbak saut duncalke sing jeneng Munyuk ki sikil kaya tangan kaya sikil mula kae nek menek pintere ora jamak
taun cali tombak saut buang bareng ketemu kula dheweke mringis mak cuek wonten kula mak tratap urung rampung entek le deg-degan pun brobos teng isor kula jambak rambut kula banting pun diajar sak wen-wen man kula semanggaken mungsamu sapae Anoman wah rusak kabeh awake bajigul kowe ya perang bodol pelang no niku Cenopati ketemu sapa ketemu Antaséna wah kula wis mak telatap alep melayu icin kepeksa kula mungsuh Antaséna ha iya dheweke pamel ngantemo Pakde kula antem nganggo tangan tuas Antaséna nglecak kedepe mboten man Antaséna dian silahe atos tenan biyen niku bojone welku dalan niku nyidang napa nggih man ya aku ora ngerti kok ya balong wonten kula njukuk bendho kula bendho silahe niku mletik metu genine kaya wesi kalau wesi niku lho man cueng terus glaji lho kowe iki prajurit arep tukang kayu lha niku nek pelang apa-apa kula gawa man glaji catut selang kowe iki arep ngukur pondasi apa piye niku iso nggo pucaka ha iya terus kula tutuke Antaséna glaji kula glajekke nggon gulu gak apa-apa cetok kula tutuke gak apa-apa bengkong saniki man telakil pusaka kula sing kula mimi apa sandal Kiai Daimatu sandal Kiai Daimatu iki piye kula tutuke Antaséna gak apa-apa barang kula lagi cumbal Antaséna aku pakdemu aku ditongkon wong semene iki icen wilang bebarang ora ngerti cangkan paraning bilahe niku sikile Antaséna tekan cangkem kula mak bles kula bengok wah le mandhep ya dijeli sikil slep terus barang kula tiba blek ngenen didak-idak bles iya barang niku candak silah kula pepetke nggon lemah set tonyo bles kontal man sing nonyo Antaséna dudu lho tangane gede kaya wong man nganggo klambi ileng mbok sebutna sapa sing wani ngantem kowe ora wani man kula nek wani nyebutke kula ora ditokke dadi wayang bosok teng jero kota oh iya tudingi wae niki wonge oh Pak wah dilokon kulawa dilewangi karo dalang Antaséna diwangi karo dalange mula kulawa kalah lah iya wis mundur kono ngaso ngaso Antaséna bayi wingi sore kok kowe wong tuwa nek perang kok menang Antaséna nek cara aku izin kula kok biasa ora izin lah izin niku nggo apa izin tinggal melem ilang kok man dadak izin bareng sapa sing urung maju watak watu tetean Citraksi keman arep maju po mung suwe sapa man Antaséna Anoman Wisanggeni gugu karepe dhewe manus maning jajaran surtane bawono iblis lah ora kaya lanang dhewe sumbari le aja nganti kalah keman mamang tamburi kula ya susu Surabrata Jayamrata imbang ana yen apa-apa padha Antaséna apa Pakde kok kowe ngobrak-abrik para sasata Kurawa dasar Purnata sapa aku lho karo jenenge dhewe kok lali ki ngopo aku Raden Arya Citraksi sing bakal nugel gulumu Antaséna apa kowe aja gleleng pacakmu gembelo sirahmu kowe kelakon njaluk mati cara apa ora usah omong sing werna-werna nek ngene temtokke kowe apa aku sing tekaning pati wedian ora kena dikandani tenan kowe mamani karo Citraksi njaluk mati cara apa sampurna
Kok gelis le perang? Kok gabres? Mimi. Mimi. Nggih, Man. Kok iso? Sesampean nek gelem mang maju mumpung isih turah. Lho. Isih turah piye? Wah, sampean ora ngerti critane. Kula ketemu Antasena urung nganti nanang jantil Antasena bres. Sesemrepet sirah kula. Candak sirah kula duncake memburi. Anoman kula tiba tengah ngarepe Anoman bluk karo Anoman jantem bres candak sirah kula bablaske memburi. Tiba teng ngarepe wiwis sanggeni bres kali wis sanggeni diantem jeh terus duncake memburi. Terus wonten wong wedok lelemu banget, Man. Kula tiba teng ngarepe duk wonten dhek kaget dibagi. Mbok menawa nesu saking kagete kula tiba teng ngarepe candak awak kula banting dus. Kula bongok-bongok tulung. Candak awak kula setus ngerti-ngerti wonten barang sing mlebu teng cangkem kula. Slup. Terus kula waune meneng mawon. Barang tak serot niku metu banyune. Oh. Terus lha kula ngelak kok. Ah iya. Kula teruske nyut ngoten. Nganti entek separo. Woh. Sing separo ajeng kula nggo tanduk niku ora entuk. Iki nggo ngangehi bapakne. Wonten niku. Edan kowe. Prajurit kok tekone kaya ngono lho. Seger tenan. Kula nek ngerti perang niku anane kaya kene bendina perang. Yakin seger tenan. Lumayan. Vitamin B komplek. Komplek dengkulmu. Kaya ngerti vitamin barang lho bocah iki ora. Nur. Maju ora rek. Mungsuhe Antasena karo Anoman. Wedan ya. Hati-hati. Candak dadi apa? Iya. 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 Edan. Demet. Wah, wong gedene semene cambak rambute dijungkelke. Hah? Mbah radok. Aku ngopo? Yo. Golek paranane. Tak tlateni candak banting mudar. Hah? Musuhku kuwi. Lah kowe? Apa? Oh. Ya, Dik, mungsuh aku. Pak Anoman kesel awake. Walah iki mungsuh bantongan ya. Oh, lah cilaka. Yo, rasaku kan polah. Karepmu sirmu piye aku manut. Aku yo manut yo, antem-anteman kuat-kuatan sapa sing gletak sik kuwi kalah. Dadi ya aku sik mulai edan. Kowe sik piye? Aku antemen sak rusa-rusamu. Nek pecah sirahe matur nuwun aku mbok swargake. Nek modar kuwi sing tak jangka. Wong urip sing dinteni apa? Ming antri mati. Syukur aku mati saka tangane Pak D, aku sebungah banget. Ya wis. Wah, saiki kok piye ta iki? Oh, lah cah mejenun. Ora mejenun, guys yo. Yo, mburi yo wani ya. Bondodonya sak banter-bantermu. Ayo wis. Ora kowe walu apa bantil pisan modar malah isin kowe.
Oh iya sing dadi nyatane kendel-kendelan yo ayo. Ayo aku yo wani nek mung kaya ngono yo ayo. Di marep tak mungkur yo ayo. Kaya aku mburine lho, iki mburi yo lho. Oh isih. Ayo areng apa ya? Wantil mudar tenan. Kaya aku iki nyo iya nyo. Iya. Ayo. Ngelimpe kowe ya. Nyo ngantemu matek kowe, ora mati sebab apa nyo? Wah. Piye? Ora apa-apa. Nyo pindho nyo. Wedian iki sirah apa to iki? Pindho lho iki. Piye? Ora apa-apa, nek gentenan. Lho kok gentenan piye? Lho janjine gentenan jare mau adu atos. Waduh, modari ya. Aduh. Wis ya. Ngati-ati. Winginane tanganku tanggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Jenenge ngedeg-degi ngono kuwi. Ora ngedeg-degi iki tenan. Wah, rasa dadak anggo omong kaya ngono kuwi. Kuwi jenenge ngedonke mungsuh. Ya wis. Toto ya. Siap ya. Heeh. As. Piye Pak Sira apa-apa lho sewuto iki padha atose padha glelenge nek mau pindho waduh wah iya iya semelah kecopot ilatku iya iki jenenge padha-padha ampuhe, padha-padha ditayane, padha-padha sekti mandraguna. Yo, waduh. Meneh iki, meneh. Pindho ping 3, pindho wae. Ping 3 kokoan ya. Oh. Ya, oh. Ini wong ora seru-seru. Gajluk lemah ya. Nyun ngapura ya, siap ya. Dan tangane saya atos. Ning aku ora apa endi mau wonge. Oi mulai buyer berarti kan. Lha wis dadi loro. Ayo libur atine dhewe ra masalah. Ya, kurang pisan yo. Toto. Hati-hati yo. Semelah. Siar Dur iya tak tonton bar gayeng njur glecak ya ora apa-apa wadhake rumatane aku kalah ayo gentenan yo matane wow lek to lek keprok watu ndasmu modar ya ngapunten ancur Pandhawa luwih-luwih Antasena karo Wisanggeni ngger anakku cah bagus yen kowe isih gelem tak iman mundura aja napaki kridane Narpati Basukarna yen isih kepengin cetha nyawang gelaring jagat esming rembulan Antasena Wisanggeni nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawiya gelar ira wang-wang Antasena Pakdi Karna ya maju ning peperangan jumbuh kawan apa wis tak kandhakake yen Wisanggeni iso ngalahake Narpati Basukarna. Wisanggeni menang boyong negara Ngastina. Pakdi, apa? Nek Wisanggeni bayi wingi sore kaya adikku, umure wae karo aku tuwa Antasena. Tak kira nek mungsuh Pakdi Karna ora bakal imbang, ora sak traju, ora sak bobot.
Mula wektu dina iki sing didapuk Senopati karo Wisanggeni Antasena. Nek sampeyan arep ketemu karo Wisanggeni, kewajibaning Senopati kudu iso gawe wilujenge. Ya kuwi Wisanggeni. Mula aku kalahno dhisik. Lho. Kalahke dhisik piye? Aku patenono. Lho, nek kowe kepengin tak pateni, yen lumrah ora jam-jaman kowe mesti tekaning pati. Mesti aku ngakoni kok, Dik, aku ora bakal iso ngimbangi kekuataning Pak Dikarno ing Ngawangga. Sapa to sing ora tepung karo Pak Di Basukarno? Sapa to sing ora lirip karo kesetening Pak Di Basukarno? Kabeh jagat iki padha gila yen to krungu asmaning Pak Prabu Pak Basukarno. Aja kok titak swantah dewa mudhun wae ora ana sing wani nandhi kridaning Siwa Ngawangga. Yen ngono kowe mundur, nek kon mundur aku emoh. Lho, yen kowe emoh tegese aku trima mati. Yen kowe njaluk mati tak leksanani. Pak Di mentolo mateni karo aku. Ora mentolo sebab apa? Mergo kowe dadi Kraman Negara Ngastina. Ya, matur nuwun. Wis. Ngliga pusaka sing ampuh Kyai Kunto utawa Wijaya Danu. Patenana Antasena. Aku ikhlas. Dina iki aku ngadhep karo sing gawe urip. Aku ikhlas matiku dipateni karo wong tuaku dhewe. Matiku dipateni karo wong tuaku dhewe sing wajib tak sembah-sembah. Kowe aja nyebut aku wong tuamu, sampeyan ki wong tuaku. Dasarmu apa kowe nyebut aku wong tuamu? Mergo sampeyan kuwi tunggal wadah karo para Pandhawa. Pandhawa ki ora 5, ning 6. Lho. 6 piye? Nek Pak Dewi ora selak, sampeyan kuwi kulit daginging para Pandhawa. Sampeyan ki putrane Kanjeng Hyang Kunthi Talibrata. Ya mergo sampeyan ki putrane Sang Hyang Bathara Surya, nalika semono Hyang Kunthi nggerbini mongko ora kagungan garwa supaya nutup wirange negara Mandura, sampeyan dilek kendhangake ana ing Gendhaga. Ya ora. Sampeyan ditemu karo Bapa Adirata Mbanada tumuli diangkat dadi anak dijenengke Suryatmaja. Terus sampeyan rabi karo ya kuwi Ibu Surtikanti, nek ora dibantu karo bapakne Wisanggeni sing jeneng Mak Cilik Janaka, sampeyan ora kelakon rabi karo Surtikanti. Oh ora. Ja omong kok malah kedap-kedip. Dadi nek sampeyan mateni karo aku ki ora apa-apa, sampeyan ora dosa. Sampeyan ora luput mergo aku ki anakmu. Aku ki kulit dagingmu. Nek pancen anak ora kabukti karo wong tuwa kaya Siwa Ngawangga, patenana Pakde, aku ikhlas. Ning sakwise aku mati, nek para Pandhawa takon Antasena mati sebabe apa? Sapa sing arep nyacat Narpati Ngawangga? Mati Kang, sukses. Lho. Sukses piye? Senopati Ngastina tak undhamana mlayune. Sapa? Pakde Ngawangga. Siwa Ngawangga, Siwa Basukarno mlayu. Heeh. Terus karepmu piye? Karepku ya kepengin aku kuwi mbedah negara Ngastina. Ning ora marem atiku ora mbondo Ratu Ngastina. Sajroning aku dadi ratu, Ratu Ngastina kudu dadi bandan lebokke Pakunjaran. Kowe lah cah iki nekat tenan. Doyak kan, doyak. Ya Bawaduna. Kados pundi Ngastina bedah dening Wisanggeni? Kenthos walu kempol. Kula mboten butuh kenthos. Kula mengpengin sampeyan ndang mikir pripun carane. Jengker Wisanggeni kula ora sampun matur wangsul wangsul to, Nger. Menawi Wisanggeni Antasena menika sampun ngamuk jagat menika persasat sampun boten wonten ing saged mambengi dhateng Wisanggeni kaliyan Antasena. Samenika kados pundi? Mlajar kemawon medal alun-alun pepengkeran, Nger. Pados pintos raya wonten negari Ngamarta sanes. Menawi wonten negari Ngamarta menika mangke malah sajahipun paduka menika badhe jejereng sastra wirang. Pandhawa badhe ngina lan panjenengan ing atasipun Ratu Ngastina kalah karo anak Pandhawa. Lajeng mlajar wonten ing pundi? Dandang mangore sambat saiki Siwa Ngastina mlayu Kakang karo Begawan Durna. Iki api-api doyani aja kok ngono. Kok tak jotos lho kowe. Wong kesusu-susu anjur bocah dijongkongke. Ya njaluk ngapura saking niatku, saking semangatku. Tanganku ki mau ngene kena bokongmu kok kowe kejongkong. Tak totok sisan kowe. Wong tuwa arep ditotok. Piye Kang doyak? Doyak. Pokoke doyak kudu dibantu. Yo. Yen ngono ayo mangkan ning Dandang Mangure. Ning iki mungsuhe saya abot kae. 21 dina Pak Tobat.
Mula kayangan Dandang Mangure katon panas sumundul ing awiyat. Akeh para dubriksa jin setan mripriyangan ing padha nungsang kuyang ngudel bingung ngumbuk bentus. Merga ora kuat nampa gara-gara ing mantuk ana ing kayangan Dandang Mangure jebul ana titah pujangkara ingkang sawan ngabiyantara ning ngarsa ulun iki kaya Begawan Durna karo Kaki Prabu Duryudana. Padha kanthi Raharja Durna kandhak mleguduk sukalu gembel semorante hawela. Nun inggih Pandya Betari wilujeng nering sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk Pandya Betari. Iya Durna tak tampa. Kurupati padha Raharja pangestripun Kanjeng Hyang Bathari. Nering sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang. Iya tak tampa. Janur gunung kadingaren ana wigati apa dene kowe swana ning Dandang Mangure. Katon unjal huswaning piyayi loro iki katon ora temata. Dleweran ponangriwe metu saka pelarapanmu Kaki Prabu apa dene Begawan Durna. Ana wigati apa mara gage matur marang panjenenganing ulun. Durna. Wonten dawuh nggih. Monggo jengandika ingkang paring dawuh. Lan munjuk atur ngersanipun Kanjeng Hyang Bathari Durga. Oh inggih ngestaken dawuh. Lan nuwun sewu Pandya Betari. Sawanipun ingkang ngabdipun Begawan Durna menika estrinipun namung badhe nyuwun pengayoman dhateng Paduka Pandya Betari syukur bage panjenengan saged ngrampungi perkawis ing tumanduk wonten negari Ngastina. Menapa Durna Ngastina ya gene. Mugi andadosna ing kawuningan dinten sak mangke negari Ngastina sampun bedah Pandya Betari. Tobat. Apa ana parang muka ingkang njodak marang lenggahing putu Kusi Kurupati? Mapar pisan mboten. Mboten wujud ing parang muka. Namung panci dipun sengaja andadosaken parang muka wonten negari Ngastina. Inggih menika pun wisanggeni kaliyan pun Antasena. Wisanggeni ingkang ngatur nawala dhateng anak Prabu Duryudana bilih piyambakipun badhe nyuwun ngampil negari Ngastina. Kinarya wisanggeni anggenipun kepengin sanget nuruti dhateng menapa ing dados pepinginanipun dados Nalendra. Mboten ketang namung sakedheping netra wonten negari Ngastina. Nanging anak Prabu Duryudana tumuli cugeng mboten maringaken negari Ngastina. Satemah dados dardah antawisipun wisanggeni kaliyan para Sata Kurawa. Nanging gandeng wisanggeni menika lare ingkang dugal kewarisan turta kasunungan kasekten linangkung. Wekasan mboten momokal menawi para Sata Kurawa sami bubar mawut tanpa kanten-kantenan. Satemah kula kaliyan anak Prabu Duryudana kepelajar wonten ing Dandang Mangure mriki. Pandya Betari. Wonten sukali lan ing begali Paduka Pandya Betari kepareng mbebantu dhateng bot repotipun wayah Paduka pun anak Prabu Duryudana supados sak mangke alit ngendhakaken dhateng wisanggeni ageng syukur bage lare menika dadipun pejahi sabab ndadosaken klilip tumraping negari Ngastina Pandya Betari. Tobat sode 21 dina. Ora mokal yen to kowe ora bakal kewagang nandhingi kridane wisanggeni jer bocah kuwi pancen dugal kewarisan. Siji pancen dugal kewarisan, loro winong wong dening dewane. Ndak cobane ya Durna apa dene Kurupati tak mambege kerepane wisanggeni. Yen to wisanggeni ora gelem tak ndakake apa kang dadi kamurkane kepengin ngrebut negara Ngastina. Tobat mengko aku bakal mbudidaya. Aku bakal wadul kalawan Sang Hyang Jagat Giri Pratingaya Sang Hyang Jatimurti. Aja mapan ana ing kene Durna apa dene Kurupati mlayu wae golek Pintrasraya siliyane yangmu ing Dandang Mangure supaya saya akeh kang padha ngerti yen to wisanggeni nerak pacak nerajang perbatang bakal rebut negara Ngastina. Ini ngestaken Jawa Pandya Betari. Lajeng kacauan kula sowan dhateng pundi Pandya Betari? Duryudana mlayu wae kowe wadu lho karo wong tuane wisanggeni ya ki para Pandhawa dimen padha ngerti yen to wisanggeni nerak marang kodrating Hyang Mahanasa nerak marang kodrating